Ayo, Elisan dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. Ya, saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah ngopo? Wong dipresani kowe iki ya kudu energik ngono lho. Ya dhewe aku kon kaya Elisa. Halo ngono ya ra iso. Ayo sak Ya, biasane. kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik, saya mendoakan Dalang ngono kuwi karo melirik matane. Mataku. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Nggih, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih, kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub apa? Subscriber. Nah, kodo iki padha Lisa kuwi. Sum. Semakin meningkat. Pokoknya akeh sing do seneng karo Dalang Seno karo Amin. kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning doran Didit iki. Soale nek ana saweran kok dikeke lho. Ayo bener. Ya wis gitu aja, Pak. Sampun. Ya. Apa meneh sing arep tok aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Ya, iya. istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Seno berkat Dalang Seno Channel aku Ya, iso dadi kru-kru. iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Yo bener, kabeh So, perjuangan, Mbak. Yo. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake, biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente. Ceremente ya. Retine. Direwangi menek-menek golek sinyal Iya, ya. bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya bodrek kabeh iki. Ya. Jane kuwi ya stres ning kan do digawe sabar. Sabar, Soale tetep nek dokumen santuy. kan do warna-warna. Lho Iya. kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas. Lho, wah, Pak ora Seno ngerti sing ceritane kok. Wis saiki dhewe gawe channel dhewe. Jenenge Dalang Seno. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Oh, wong gerbong iki wis menyan ki nang aku masuk dayu obong terus wis. Wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul. Munggah. Ya, ngono ya, Mak. Iya, ceritane ngono. Mas Indra ya kudu bersak kanca. Ayo saiki loro-loro dhisik, sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh ki ngono kuwi, Nok. Ya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh ki loro-loro sik. Oke. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari pertama berawal nganti bubar nganti gawe meneh, bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup Warga Laras ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Weh, tepuk tangan dulu buat semuanya. Ini yang tersolid. Paling suwe nabuh aku. Aku wis jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Aku omong apa nyatane kok. Lah karepe arep digameli sapa? Nggih. Karepe arep sing gamel sapa sing tua-tua? Karepku ki aku sirku ki aku ndek pikiran aku ki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Daniel. Lah, Sirku piye? ngono kuwi. Kepiye? Dadi aku ndek grup Kawe pirang-pirang. anak-anakane. Heeh, engko kalkulasi iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene ya beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso anu jenenge iki orbite kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Biar iso viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, udah. Tak Lagi kira rencana. Rencana Lah ngono ini kuwi. kan ya diurung do dunggahke ya dunggahke. Ora iso munggah doan iki. Lah piye? Mlotrok kabeh wis. Ya dicongkok.
Jongkok lah. Ya. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa karo Tatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak nehi ke Aku dendam karo wong siji. Sapa? Terus streaming. Sapa? Pak. Karo Dodo. Tatin karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau duneke ra masuk ya. Do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mungsuh sinden. Ya. Kita tampil, tampil kan. Iki kamera. Sesa disemir barang rambutnya. tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokok omongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo Didamu. kok didamu toh? Tak tau nyekel mic. Ah, krepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. sik meneng sap. Yo. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggo ngono kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung hidup go deboke kan apa piye? Lah yo iki, heeh lho jene. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kebel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngopo masuk ora nek nggo aku. Ayo. Lah jajal. Lah yo saiki jajal nyindek apa nyinden nembang. Siap. Oh, piye cakep. Kok aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa. Lah isane apa? Nembang langsung nembang. Nembang apa? Apa ayo? Timbangono katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekutho terus latihan. Timbangono kakak tresnan. Ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok. Aja. Lah yo Iya, kan aja nembang rumang diibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. kok sing ditresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Lah ya aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, hah? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wonge sapa sing iso ndasaki? Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso Aku iki gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae ndredeg ngandene kok alemen. Iki lho. Elisa, ayo, Pak. Wah. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae, Cik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg? Mas. Maksudnya kowe sing ngadeke. Kok sik jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa dideki niki kok, Pak. Ah kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe Masa urung? Pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah apa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajalin. Ayo tuh ketoprakan. Oke. Ayo. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak Oh, dadi gandrung sing, Pak. kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan deh. Ya, digandreng, Tin. Kira-kira piye? Engko ora suwe-suwe gelem. Dereng Awes nampe dadi gelem ya, Mbah. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Nek emoh tenan iki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket. Ah.
Ora apa-apa. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi kete catak tok. Ngene geter ngene. Wah, ya Den Mas Broto Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuduk. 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 Tuk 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 tuk. Mas Brata. Tuk tuk tuk. Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko kecantol-cantol to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Pokoke mikir dulur Prastiwi Rono. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki surangku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng-mek kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah, Kok iki malah ada. Aya. Ijol-ijolan meke. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Brata. Wangsulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Ora masalah kuwi. Suaramu ya piye ten? Ngene lho. Den Brata iki yo sing Piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane ku ya ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndung kok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya ada ngono. Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Iki kabel. Iya tak mbok bane nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabele. Apa? Nganggo Alus kabele. Alas kabele ning kabele ra iso obah. Yo kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye piye piye. Ora aku mau ket mau goleki jenengan lho, Den Mas. Mosok ten. Den Mas, kok ora ngono kuwi to? Mbok omongan sing apik wae ngono. Aku ora iso omong, Pak. Ora iso omong kowe bisa iki apa piye? kowe moh, intine kowe moh kowe duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso, ngono wae kowe enak kok. Ngomong. Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi yo. Apa? Tresno kuwi mprentol saka ati. Jenenge Ora dipeksa. Kok nganggo mentol barang? Mprentol, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mene mentol. jenengan wis menentol urung. Wes Suminten. Kanggo aku, dinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cemplok warsiah. Cemplok warsia kaya ngopo ta? Yo sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak ngisormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cempluk. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Ndae gagap. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku
saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Kowe ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok Ormi ra iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Nek dong ora sang mati kono-kono. Sutradarane. Oh sutradarane meneng wae kok. Aku pusing aku. Kenapa pusing? Ra iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Yo nek bisu ki ya ora wangun nek noprak. Rina wangi hati-hati krungu suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balenono Apa meneh. ora? Balenono meneh. Rina wangi hati-hati apik ora? Yo senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kowe ora iso dipeksa. Ora iso dipeksa? Ora. Ning tresna jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakne aku ora ngulinake karo kowe. Bener jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresna karo jenengan lho, Den Mas. Iya, ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal kok. Ora. Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Kono apa? Nek ngono piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjutno le munggah ndrung sithik wae. Ya kuwi sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok aku kon ngopo aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku Ngapa, mbok Mas? kon ngopo-ngopo gelem. Mas, Hei. Jarene omongan merentul saka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe Suminten. Iya, mbok aku ki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku. Dijajal sik to, Den Mas. Jujal-jajal ning mesake kowe sesuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener kuwi ya. Jujal jajal. Lah jenengan Aku gak bathi. Hah? Gak bathi. Kowe Berarti gak ora rugi apa-apa. kowe. Aku wis Kowe gelem terserah. rugi. Ora apa-apa nek dinggo jenengan aku rugi ora Kowe kok seneng apa-apa. rugi banget ya Bang Wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo Oh, kowe, mergo Den seneng. Mas. Iya, Mbok iya. apa wae tak kekke dinggo kowe. Lho ning ketoprake anyaran. Tanpa darat tanpa nindra kayung yun marang slerane apa ngematke jam Suminten. apa Mandek kono anggonmu ngoyak-ngoyak aku. lah ngapa Ya suwene lah aku urung entuk lho aku urung entuk-entukan kok kon mandek kon ngetoke piye? lah iya mbok iya jajali apa piye Aja isih cilik aku. cek cilik maksudnya Urung cukup umur. urung cukup umurmu piro Sithik. sithik piro Yo semono kae. tanpa Ayo ben dirampungke le bawa sik. tanpa nindra kayung yon marang slirane Ora geret-geret to, Ten. ya ora apa-apa to memang geret sithik kok leren tok apa piye to Sisan akeh karuan. lah kowe ora gelem lho Wis gak terus nganggonmu nembang. Wih, heeh
tansah gumawanging netra jero ati kadung tak benake iki lho tresna benike ndak sempal. Lah ya aku kira tak sempal ben iso kebuka ngono lho. Lesis neh. Ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho. Ya aku nang buri kono. Yakin? Iya. Ora masuk meneh. Di streaming ra. Di streaming kok di street. Lagi niku Pak karepe Pak. Taliamun sliramu satemah lara as mara Tin Mas Piye Suminten? panjenengan estu mboten puran kalian kula? Yo sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso nampa marang tresnamu. Yakin? Ora Yakin. getun? Kok kowe andang nangis to, Ten? Lah ya aku ora mbok tampa lho. Tresnaku ora mbok tampa aku nangis. Legane sedela piye? Turun. Ayo. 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 Ya kuwi sing tak karepke. Oh iya. Legane dhewe ya, brun. Jare mau arep nyanyi, saiki nyanyi yo. Ayo. Iki engko tak nganu, Do. Iki engko ki sinden ki tak anu, lomba gandrung kabeh. Ning kudu karo wiyaga karo streaming. Ya. Engko terus si Prastiwi, temane Prastiwi karo Lopez. Nah. Ajar gandrung. Tak nek hadiah. Ayo. Tak nek hadiah. Sing paling apik gandrunge wedok sak yuta, lanang sak yuta. Aku melu ra kuwi. Ora kowe ora kanggo sing Aja percaya, engko muni sayuta matune ming 100. Jukuke tabungan iki lho. Apa? Padha wae no. Ayo. Yo, Pun, Pak. jenengan Nyanyi kok ampun-ampun piye? Lagi nyanyi. Ayo gawe wis gawe. Sebentar Nano neno. Ada imbang ngono. Ya. Apa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Bener. Hei, amung tansah katulung bewayanganmu Doni Mas wong ayu inalitan bisa lali saya angin ujen hati lelewane wong manis tansah kumantil ing panggong ing netra apa teko sirone Mas nganggo merem-merem lho. Drek janji Aja nganggo merem-merem. bisa katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan oh wah, yo apik. Kene suaramu apik tenan lho, Mas. Sing ora apik tekone. Heeh, betul wi. Nek iki aku ora masuk piye. kok le gedeng banget ya we Lah iya. Ayo ki muni. oh ya mong
mongko nimas katresnanku bebasane kan bisa tinungku junduh lan setaku tak korbanake jiwa lan Ayo Beng, yo. Ganti ngomong alamu Jone kepolo Among kancah kagulu Kebayanganmu Jone naskon ayu Kita-kita sohari Kaya angelu Lewat ruangane aku mati Ora kok sik kowe bareng sik joget Elisa kok mempenge ra sama-sama. Benten ya Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Wah. Oh, kowe dadine Coba. ngene iki. Seneng sing seneng Ora. Sudah terbukti. Apa? Ya aku sing ayu lu ayu kowe. Iki mbok elek kowe bagor brek. Iki lho kowe seneng sing ngene. Heeh. Wong sing jenenge senenge saka ati. Berarti atimu koyo ngono kuwi isine. Heeh. Ya wis. Rasah mutu. Rasa marah-marah. Aja nesu-nesu. Rasa cedak-cedak. Mah. Malah nerek nguyak. Kok sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Karepmu kowe. Motong ra. Sepatane ro tak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin mesti Tatin merem. Ora wegah tok syuting. Nek ora turu. Ketoke turu gitu. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongko nimas katresnanku Iya. bebasane Iya. lewat Pun Pak, matur nuwun. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energik. Ya. Iya apa? Apa to? Duk. Ikete balekke ora. Makanya kowe iki yo sing energik. Ben terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene lho, Pak. Kudu aku nek ngono kuwi kowe iso ngobat mabetra karo arah. Iso rating iki wonengen. Ha iki tak jaga ben ora mobat mabit kok ya. Stabil ya. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ana sing obah. Aku nek Tatin joget ngono kuwi, Ya. gamelane kalah kok suarane. Piye kok? Blak. Apa ngene pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek ya. Wow. Ayo saiki ganti Elisa. Ya, Ya. ini kuis dulu apa piye, Pak? Ayo kuis sik. Saya kenal Kuis ya, Pak. dulu. Ya. Saya duduk ya. Weh, yo pelanggaran kok sike. Lah iki tugasmu aku wis mau lho. Apa mau kok tugas mau gandrung kaya ngono? Lah ya kowe gandrung kok. Jongko iki siki apik lho iki hadiahe. Kowe tugasnya nyekel iki, Mbak. Nek awake gedhe iki wangune nyekel kaya ngene iki lho. Aku iki kapiken kuwi biasane Tatin ki batako. Apa omongan? Pak batako. Ngombandem sapa? Ngebandem kuki. Obat aku iki Mbak Neti.
Ngapa kuwi? Nggo obat aku rak ngene iki. Tumpuk 5 ae deng-deng. Ah sing ora tiba. Lah ngapa? Mbok tumpuk 5. Kok ora tiba? Kaya dipres ngono lho. Mongko aku ora depres lho. Cuit ngono. Iki wis ya sak aku lingguh ya. Hah? Kowe karo liyane wae. Ayo kuise gak di. Ya, kuisnya ada 3, nggih, sedulur-sedulur kabeh. Yang 2 pertanyaan buat yang streaming di rumah. Yang streaming di rumah ada 2 pertanyaan, dibuka dulu, ada deskripsi di bawah sini. Maksudnya di sana. Itu ada deskripsi, ada nomor WA di situ, ditulis nama, alamat. Nah, pertanyaannya dibuka ya, channel Dalang Seno dibuka. Kapan Pak Seno pernah membuka silver play button? Ngerti silver play button ora? Anu, jenenge penghargaan. Penghargaan Tom Silver. kuwi tukang foto. Oh, kuwi perak ya, dodol perak. Tom yo. Ya itu yang buka silver play button itu penghargaan 100.000 subscriber. Ada di konten apa dan menit keberapa, silahkan dilihat ya. Dilihat masing-masing itu ada di konten apa, di menit keberapa, langsung kirim di SMS atau WA. Yo ben delok, engko adewe kan bati. Iya. Betul, kuwi cerdas. Yang pertama itu Ya, oke. Pertama kuwi, kedua apa? Jadi kontennya, tulis kontennya dan menit keberapa itu dibuka silver play buttonnya, oke? Yang kedua adalah apa Mbak? Kowe duwe pertanyaan ra? Ora duwe. Pak Seno? Apa? Pertanyaan untuk streamer itu, ada nggak? Pertanyaannya, tak karange sih. Ya, Siapa pertama? Sekosok ini gitu sapa? Hah? Tinggo kene. Apa streaming? boleh sini, boleh apa streaming, boleh. Aku masih punya 1. Streaming wae. Ya. Nah, streaming. Siapa pertama kali nama orang yang mengupload pergelaran wayang saya pertama kali di YouTube? Oh ya, nama orang yang pertama kali mengupload pagelaran Pak Seno Nugroho di YouTube. Boleh langsung Nama lengkapnya. Nama lengkapnya nggak boleh salah 1 huruf pun, oke? Suparjo. Ya itu yang ya. Terakhir. Sekarang yang terakhir adalah ini buat yang ada di sini. Sebutkan 4 kru yang di bawah, bukan yang di atas panggung ya. 4 kru, boleh tukang sound boleh, terus tim streaming boleh, itu namanya siapa aja? 4 aja. Ya, ada yang berani maju? Gak ada? Gak hafal, nanti ganti Kokean pertanyaan. kok. Nek papat kokean sa. Kokean ya? 2. Soalnya ora do terkenal kok wi. Ora terkenal, berarti diganti pertanyaannya. Ada yang bisa memberikan judul lakon malam ini? Wah, yang bisa memberikan judul lakon malam ini boleh maju dapat ini. Bagong Ya, cuma-cuma. silakan. Ya. Judul pada malam ini? Bukan judul lakon malam ini, memberikan judul lakon Ya, malam ini. memberikan. Ini kan belum ada judulnya, dibikinin. Itu Pak Pur boleh? Ya, yang mau? Pak Pur, monggo. Ya, Nah, mboten monggo, napa-napa sini, Pak Pur. sini. Aduh-aduh. Maju sini. Sini aja Pak, biar nanti kelihatan sama kamera. Ben bengok wae ra apa-apa. Oh, bengok, mboten apa-apa. Ben rada rekoso sithik. Bagong Pandito. Ada lagi? Kayak. Yang mau menyanyi kau lelang kaya lelang-lelang. Kae lho sing dajahe lho. Apa Pak? Napa? Cakil takon popo. Yang Kayak. dadah? Cakil gugat. Ada lagi? Ada lagi. Apa Mbak? Bagong Dadi Ratu. Ada lagi? Bagong Dukun. Ada lagi? Apa Pak? Hah? Bagong Dadi Guru. Napa Pak? Nah. Bagong takon bopo. Ada lagi? Apa Pak? Apa Pak? Hah? Hah? Bagong Simpang 5? Oh, Bagong Kembar 5. Oke, udah ada beberapa judul Pak Seno. Yang Pak Seno menang yang mana? siapa? Yang Siapa? menang
Sing endi? Belum ada, kalau belum ada biar pada jawab lagi. Sing menang anu cakil gugat ki mau. Cakel gugat. Sing endi, Mas? Ya Mas, maju sini Mas. Ah, itu Mas ya. Wis ben mbuh ora wis ben. Keputusan juri nggak bisa diganggu gugat. Masalah engko piye lakone ya terserah. Ya. Ya. Iya, kasih tahu dulu namanya siapa. Langsung jupuk mic dhewe iki wong panggung iki mesti. Namanya Eko Saputra. Oh, Mas Eko Saputra dari mana, Mas? Dari Gunung Kidul. Gunung Wah, Kidul. Gunung Kidul. Kasih sepatah dua patah kata buat Dalang Sena Channel. Kesan pesannya. Kesan besarnya pokoknya Dalang Sena Channel tambah peminatnya tambah banyak. Jadi anak-anak muda zaman sekarang yang mungkin nggak suka wayang biar jadi suka wayang gitu. Amin. Ya, nih Sah. oke. Sah. Wonge cilik suarane gede. Saya gede apa nih? Suara. Lah kuliahane rong weruh ya. Iki saya sekolah apa kuliah, Mas? Sekolah Sekolah wonten Di pundi? Yo ngopo ndadak? SMKI. Oh, SMKI, Oh, mulane lah, pinter iya. yo. Ya, siap ini Pak diberikan. Ya, kasihkan. Oh ya. Tenang. Kene tak cekelke Mas. Meke. Nah. Selamat. Ini difoto dulu ya. Foto. Guys, matanya dipasang. Kodake. Mbak Tatin deket sini loh, Mbak. Lah, aku melu kok. Iya, terus Pak. Kuwi Saya bae. ini loh. Sudah. Terima kasih, Nuwun Mas. nggih, Mas. Ori sedengkang sinewa Masri wes keteka ya aku ilaheng awi gena mastu purnama sidem sing gedhe pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu nang pecrabaan merga aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi harja sak praptanira ana ing ngarsaning wong sawetara lenggah mari kelelu kadhemuka kenjeming Bantala padha kanthi harja sak praptanira Raden kang sapinainganing kawidadan niring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat puja-pujiku tak empanono Raden Janaka kula pundi nggo jimat paripindayan ana ing kasantosan dikepenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun nggih sampun boten kirang prayogi wis suwe sampun sawetawis sing jeneng wong arep gayung ilmu ki aja kok ngenteni sak jam 2 jam 3 jam sedina nek perlu kudu dinteni merga ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara inggih dadi ku arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu inggih iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka menapa menemban ya kuwi koran iso malik dhuwit iki aja tok anggap sulapan nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan diprayogake ya Raden sampun boten kirang prayogi anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harja sapraptamu slamet aku ora nuwun sewiji apa Astra Jingga guruku aku ngaturake basaku katura tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampanana tak gegem dadekake jimat prayogake le jumeneng ya yo wis ora kepenak mbok dijajal sekali-sekali lungguh ora iso
Ya wis nek ora iso aja dipeksa. Raden Sencaki padha kanthi harja sak praptamu tansah pinangganing kawidadan mremban. Wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebyar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh. Akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, penemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya. Anniversary. Yuni iki wedok. Versari iki lemu. Wedok lemu. Ingkang sepisan, mula kabeh siswaku padha tak lumpukke padha. Bakal tak paringi sesorah. Wewarah. Apa ta sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku. Ngono. Sing sasuwene padha berusaha wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan para-para sing padha wis kebacut apa anu jenenge kuwi. Berjuang demi ya kuwi bosku. Sopo? Guruku, Maha Guru. Kowe dadi siswaku, aku gurumu ning aku sing ndek guru jenenge Maha Guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora Suwita aku. Aku kentekan siswa. Iya. Iso dadi suwijining apa ya? Apa mergo rung madang iki kok ya? Rasane kaya piye ngono. Iso dadi mujudake Cawet channel. Sing paling akeh sing padha sekap-sekrep. Iya. Mudar iki engko sing teruske lakon mbok pecah ndase iki kok. Nek aku arep nyoba karo wiyaga-wiyaga iki tak gawe lakon iki kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora? Dadi berusaha ngarang lakon ora men. Lakon sing wis ana dicakke. Kabeh iso. Ngene iki engko tak nehi dayoan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye aku arep ngaso karo Kundara. Yo, ora apa-apa. Kesel aku. Aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gemang aku. Ha tak nggo ngaso. Padake. Iya. Larang suaraku kuwi. Ha iya. Ben awar arman aku kok. Arep gleleng aku arman. Nah saiki ngene. Iki do semangat iki ya to do entuk dhuwit ta. Entuk iki cocok do padake do sambatan ora Pras. Lek ngudak wedang mengko Pras.
Kowe iki nyinden kok padake nang angkringan. Apa to sababe kok iki tak lumbokke mergo iki mengenang anu kok mengenang. Memperingati hari ulang tahun. Nah, apa to sababe kok diperingati bareng-bareng? Iki ngene Werkudara. Aku kuwi sering melihat utawa kerep ndelok sawijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang. Cantrike akeh. Terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana. Cantrik sing padha suwita kuwi do tengklelet ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming ki kathok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kowe urung tau ta ora gitu. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo kathok. Kuwi streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhirnya awake dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya akeh suwe-suwe iki iso dienggo penguripaning para cantrik-cantrik kuwi nek wis ora nabuh. Nek wis do tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra cetha. Kuwi sesuk bakal tetep entuk duit. Sinden-sinden barang iki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do gleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso blalak-blalak. Idepe dikai apa jenenge iki? Idep pasangan iso jentit. Sing ra duwe bokong kai subal iso jentit. Sing kurang gedhe disubal iso gedhe. Kuwi kabeh sesuk nek wis tuwa ki wis ra bakale ora kaya ngono. Mula aja-aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ki aja-aja gleleng. Sesuk nek wis tuwa wis ora ana wong ngejak nyinden, kluwap-klawop nang omah. Kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gatekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial. Ora usah bingung lho, kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok mau kaya ngene iki rasa tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Inggih. Mekaten. Nah. Ya kondur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kundur ngedaton. Ha iki arep bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun priksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu iki wayang banget. Sangkan parane wong urip ki saka gua garbane ibu. Wis ngono wae. Kenging menapa saged gesang diparingi karo sing kuwasa. Gusti. Inggih. Suwene sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandutan. Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa alus. Terus diparingi sukma mula terjah wujute menungsa. Lho, Bagong nek muni ngene iki kok apik banget. Mbok menawa. Nggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir kuwi iso ireng nek dileletke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng, tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pas
pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok, ning tekan ati kudu bagus. Kuwi. Kuwi saka tembung wiguna tumraping sak padha-padha. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip ki kulinakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta Pawitra mah ning maju terus nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Heeh. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh ki tegese heeh. Heeh ki nek iya, heeh ki nek keplenet. Heeh. Ya. Mah ning kudu dibasuh nganggo wedi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gak ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku. Sopo sing arep teko? Lho. Kae kok ana sing ait. Sopo? Lho, ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ana ngapa kae? Karo Bagawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satriya sing saben dina mateni karo aku. Wah, lah tobat. Nek ndi ana satriya kaya ngene iki aku ora trimake. Bojreng iblis lanang pada sejekan. Sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejegan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar. Woi lata. Bapa Penemban Klilangono. Buta menika kula dawahi pusaka. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo Cakil ki mujudake sawijining filosofi. Apa ta sebabe Buta Cakil ki mesti mati. Merga watak Angkara ki mesti kalah karo watak becik, ngono. Ning apa ta? Apa ya elek nek watak Angkara ki tumuli sadar. Eling karo Purwadasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Ah, jejer ngono kuwi rak damai. Aku dhewe kisruh kok iki. Arep ngopo iki? Woe acara Penemban, kula suwun ngersa patuko Penemban. Sewu-sewu kalawatanipun ing ngabdi tansah wadana Penemban. Ana apa Buta Cakil kok kowe sowan ana ing pertapan Pring Sewu? Mungkin kados ing kawulingan kula menika. Kula nuwun sewu Penemban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun pados sawijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng metunipun permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Penemban.
Bapak kula ibu kula menika sinten Mban? Wah iki lakone cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Kula kepengin nyoto padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kalian bapa lan ibu kula Mban. Kula aturi paring dawuh menawi kula anak-anakipun dewa-dewa sinten menawi kula anakipun berita-berita sinten menawi kula anakipun beratus-ratus sinten menawi kula anakipun walus sinten Mban. Sabar ya. Santai. Wah, angel tenan iki. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan pring sewu niku wonten ingkang ampuh kilo-kilo. Iku menika berwana Astra Jingga. Menika bilih kula tebih-tebih saking Wanatik, Brasara, Wana, Kamyaka, Waning Grandayana, sedaya cakil kula kelembakaken. Sasampun kula rapat saking para cakil ing paguyuban cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Mban? Menawi atuh kula saged ngendikaken tiyang sepuh kula bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing telenging wana. Mboten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados betap melaning saesenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora bapakne mbokne cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar. Menurut cakil kok pengen mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menawi kemana kalau cuma ada jalan? Kados pundi menapa paduka menawa saged ngendikaken tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Menawi menapa saged ngaturaken adhire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertosi asta gadah tantra ingkang kathah sanget. Jebul pinanggipun paduka menika sawijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Ing atasipun pendhita ingkang kondang kaluka kondang. Nang nyatanipun panjenengan mboten saged ngendikaken pundi tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa yaksa, menapa sinten mawon. Kula nyuwun dawuh Mban, kula nyuwun dawuh hanya. Ngene ya cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadengah wong iso jawab karo pitakonamu. Iye. Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho ora ta? Ora dalah. Kowe iki takon jaga nang jaba pertapan malah lho dalah. Inggih. Engko sabubareng apa? Pasewakan pertama niki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa? Ibumu sapa? Mengko mendong para pamirsa iki cakil iki jatine anake sapa? Merga seprene ya urung iso dibuktekke. Cakil iki anake sapa? Wah, alah, nah ngaten. Sapa cedhake kula jeneng sopan kula menemban. Kula nyuwun pamit mentawone yawi ngentosi ing ngayapaning pertapan. Ingkang ngentosi ngentosi sampun menemban Astra Jingga bapak kula menika sinten ibu kula sinten. Ah, wis aku radong ngomongamu. Matur sembah nuwun wonten pawijan kula nyuwun pamit tamping mestingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kono ge metu kono. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bareng nyuwun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wala, nyuwun pamit badhe kula ajar buta konflik. Sarampunging adegan iki. Yo, wis toke dawuh. Raden Sencaki mangsa Baranga ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa Baranga inggih ngestaken dawuh.
Wah, cenek ta iki? Iya. Ora ngerti lek mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Mremban. Kula dados abdi panjenengan. Heeh. Isih nyanyi ora? Sampun mboten. Nyenden-nyenden niku ki mboten. Wah, ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantalku isih tok simpen ora? Tase nah. Heeh. Kenangan ah. Kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tandha tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ora kaget aku, mulane mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki gulumu dawa banget dasmu cilik. Nah, iki mau wedok ampo kowe, gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih. Wis ngono ya? Yo. Ya bubar yo? Ya yo. Kudara kok ya yo. Monggo Mremban kula dherekaken. Bubarno kang padha seba ingsun kondur jroning pertapan Puri Nirmala. Inggih Mremban. Sabebian wau to. Kaya wis paripurna sabdaning Penemban Astra Jinggarja kondur ngedaton. Jluk. Saking dampar pertemuan regedeg. Katinon saking Mandrawa kaya gangsaran trandane. Rep tak tak tang. Lirik. Sindene. Terus tak ngene wae rasa aneh-aneh. Walah tenel. Tobat ngono lho semale lega aku. Udus. Iki cakape kajenge rame, Pak. Rame-rame kepewe. Ya rame kaya niki kan seneng kumpul kabeh. Ya seneng kumpul atine seneng tapi duwite boros kaya kowe. Ajalah. Tuli nyong ra ono turane iki. Oh, sapa jenenge kuwi? Endah kuwi. Ayo ngondak malah turu ngene iki. Engko nek ra dikon ndak malah anguk-anguk kursi. Wong wedok kok nek turu kok sirahe nang ngisor. Kober nggih jenengan Pak Dara ngemat-ngematna wong turu. Ampun buka wadi to, Pak. Ora apa-apa kok ya. Isine kula iki. Ora kowe iki sing kabeh kru yoga moto kabeh wisan. Ana sing saka dhuwur, ana sing saka ngisor. Pripun, Pak? Mang prakteke melih. Fotone kabeh kae. Nanti ana sing muni, "Aku saka ngendi ya?" Wis sak karengmu aku ya. Iya. Ya. Nembang apa? Piai papat. Ya. Oh, nyuwun liwung sak papat ya. Diaturake. Liwung, heeh. Engko bar liwung iki lagi kae Mbak Mimin Mbak Apri wis rawuh kae. Iya. Wah, ora nganggo sandangan Jawa iki mesti penonton padha bertanya-tanya. Piye Mbak Mimin Mbak Apri ora nganggo sandangan Jawa? Wah, jos tenan iki. Jangan pulang dulu.
Jangan pulang dulu. Akan tampil Mimin Apri setelah iklan berikut. Ayo dibawani salah siji apa? Wiwit sing ngapal kabeh. Ha. Piye? Apa kene rembugan ngene dadi siji kene nang ngarep kene ya? Ya. Wiwitan saka Indah ya kena, Mbak Lian ya kena. Hanjrah engkang pospi taruh kasih lireng sami rana sekar gedung kongaskan danyo mawe raras raras renane Wah, anik barang urung e. Akeh tenan iki. Anik engko pasangke karo Mimin karo Apri. Heeh. Karo Prastiwi. Iya. Tendang-tendangan. Oh, kutut manggung lho. Ya, wis mangga. Dadi limong atiku. Senengane ngakal-akali dhewe kowe. Wah, genisku tak copot ya. Sing marai raudan tak copot iki lho, ora percaya. Sumuke sumuk ning mendung mesti bablas. Ki ya. Dadi liwang. Dadi limong Lanjut, Pak. Terus. Lanjut. Loh. Mikir pundi, Pak? Mikir teng pundi? Disileh kae. Oh, lanteng lho. Satu
Oh, jarane nyambut ya. Rak lu mandek. Kecantol. Labu maning sabar nggih. Sik. Gede kene ndis. Nah. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis